Halo guys, saya Tercarita. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe di channel YouTube Indra Cahaya dan juga channel YouTube Cercah Wonogiri. Bye bye. Sayyidina Muhammad sallu alaihi. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu alaik Afdal Atiya. Assalamu alaik Zainal Anbiya. Assalamu Assalamualaikum.
chích chân tu nửa lầu chích chích. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alayhi.
Cik, cik, satu, tis, tis, satu. صلوا على النبي محمد.
Sluku pada pada ella elo siromo menyang solo laolai payung muda sluku pada pada ella elo siromo menyang solo laolai payung muda macendit lelolongga wong mati ora oba yen oba ngeteni pecah yen urip sregep Ji, nuwun kawula nuwun.
Yen goyong kaca dicepun panjenenganipun Bapak Sugiono saha Ibu Sumiyati kawula sabra kanca. Muhasabatul qalbi derek yen goyong menapa ingkang ngantos kaca dipun tan kantun ana saged panjurung doa. Mugi-mugi Ananda Arfan Aldias Mahindra Tetesa Putra ingkang saleh manut pituhu dumateng perintahipun yang sepakale lan ugi dumateng agaminipun. Kalilah kerminu wabuku, saking kaulah sabro konco al-mukhasabatul kolbi, ingang bijit saking lalatan kediren. Semoga lagun sakjanaipun kita lajengakan. Salu ala Nabi Muhammad. Salu alaih. أحمد هدانا والمولى قد شاء بخير أتانا وبالحق جاء أحمد هدانا والمولى قد شاء بخير أتانا وبالحق جاء لتقوى دعانا لذرب الرجاء والمولى أغنانا بطه النبي القلب متيا Bye.
Dunji, dimeteng sekenging para tamu, enggang ngambil kata bendawu. Pijanipun Bapak Sugiono ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinah lenggah. Sekecakan ambil kenegahan. Sinarangan nugi, amesani katang-katang al-mukhasabatul kolbi, kami ci sekeng ngalatan kedirian kilen. Lagu setan ipun semoga, sabar konjong, al-mukhasabatul kolbi, kalah cengakan. صلوا على النبي محمد صلوا عليه اللهم صل وسلم على Oh.
صلوا على النبي محمد. Surga tansah mengelawangi di cawe sake kanggo sapa wae sing kuat imane lan baca amale rikala urip ana donyane sa Oh no.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Al-ghulamu murtahanum bi ngakikotihi tutbahu nganhu min yaumi sabi'i wa yuslahu ra'suhu wa yusama al-hadis. Dumateng para pinisepuh ugi sedaya undangan ingkang kula hormati, nggih sumangga wonten ing kesempatan ingkang saya menika tansah sareng-sareng kita diarahkan ngejakkan rasa syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat taufik hidayahipun serta inayahipun dumateng kula lan bidayutaya sehingga wonten ing kesempatan dalu niki kula lan bidayutaya tasih dipun paring kawijengan dipun paringi panjang umur kesempatan kesehatan saged silaturahim wonten dalam riki inggih nika dalipun Bapak Sugiono sekali Ibu Jumiati kanthi lajeng boten-boten alangan setunggal punapa. Shalawat kisalam mugi kalimpana dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah mawantu-wantu kawilujenganipun milai wonten ing alam dunya langkung-langkung sapatipun binjang wonten ing yaumul kiamah ulama amin. Dumateng para pinisepuh kita undangan ingkang kurambi inggih kawula minangkani wakil saya bibit panjenenganipun Bapak Sugiono sekali Ibu sepindah ngaturaken sugeng rawuh atas rawuh panjenengan ingkang sampun kersa ngestreni menapa ingkang dados undanganipun. Lan mbok pilih soibul hajat anggenipun nampi panjenengan sedaya kathah kekirangan saking samudayanipun anggenipun tas pahormatan milai awal kaguban palenggahan lan minggahipun mbok pilih mangke wonten hidangan utai unjukan kirang remenaken dumateng penggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu soibibet lumantar kawula kawula nyuwunaken pamuntun ingkang saagem-agemipun. Ingkang salajengipun panjenengan sedaya katon kasuwun doa restunipun kanthi wujeng utawi kasuwun ngamini teneng kesani bilih panjenenganipun anggen diajat nggih menika Bapak Sugiono sekali Ibu nggih menika mringati utawi nyaringat dinten kelahiran putra-putrinipun ingkang dalu menika kawastanan kalares selapan dintenipun selapan nggih selapan dintenipun nggih. Kanthi doa restu panjenengan sedaya mugi-mugi nggih menika Bapak Sugiono anggenipun kagungan putra nggih menika putra kakung niki insyaallah nggih Arfan Aldias Mahendra mugi-mugi kanthi doa restu panjenengan sedaya sampun nggih menika bekteni kaki mong nini mong putra nipun nggih menika sampun sugih beka sugih liwa sugih tangis sehingga tiang sepah kekalipun inggih menika saged anggenipun momong utawi ngrumat niku saged tentrem ayem boten wonten alangan setunggal punapa. Sekaligus Bapak Sugiono sekali Ibu menika nebus putranipun utawi kawastanan ngakekoh nggih. Dados wonten hadisipun al ghulamu murtahanun bi ngakekotihi. Putra ingkang nembe lahir menika di dalam rungguan. Niki nek cara ndiren ning gaden nggih. Pramila niki Bapak Sugiono kanthi nebus putranipun inggih menika kanthi mrakat mindo niki menawi kakung kalih nani estri setunggal tapi kakung pemon niku setunggal men. Terus hukumipun terus pundi? Niku hukumipun niku sunah muakat. Dados putra ingkang nembe lahir al-ghulamu murtahanun bi ngakikoti tutbahu nganhu min yaumi sabi'in dados dihikai utai disembahi medus min yaumi saking dino sabi'i pitu nggih dados nek cara sebagian niku malam pitu terus niki kok selapen mboten napa-napa nggih niku terus
wayus lahu lan den syukur apa rok suhu rambuti wayus sama lentun lan dipun paring asma. Alhamdulillah menika sampun diparing asma nek cara bambai niku nek dereng sepasari biasane dereng diparing asma. Niki dipun paring asma Arfan Aldias Maha Mahindra. Dados putra ingkang nembe lahir menika hekah niku hukume sunah muakkad. Asalkan niku nek dereng malam pitu asalkan dereng akil balik. Dados nek cara kakung yo 15 taun, nek cara putri niku sang. Tek terus pun ngakil balik terus pun dihukumi pun. Niku ngeten critane nggih. Cara wong tuwek li dhisik arep mangane ora enek. Dadi kewajibane sampun gugur. Lah niku mengke nek wis ngakil balik, nek dereng wong tuwek dereng saged ngekai niku sing kekah awake dhewe tur difasare tiyang sepah. Dados kados kula nggih, niki nggih bar haji. Wong dhisik nggih slamet arene kok ngantekke kekah niku hukume sunah muakkah nggih. Nggih mugi-mugi Bapak Sugiono anggenipun ta ing ibadah dumateng putranipun mugi-mugi dadoso putra sing paringi manah ingkang soleh saged ngabekti dumateng pangeranipun saged nindakaken sedaya perintahipun Allah ningalaken awisanipun lan saged ngabekti dumateng tiang sepah kekalipun ugi dumateng guruipun mugi-mugi dadoso putra sing ahli Al-Qur'an putra sing ahli ibadah putra sing ahli sabar putra sing ahli zikir putra sing ahli nggih menika ahli kebaguhan fa insyaallah niku manggih gesang istiqomah fa insyaallah saged wiwijeng donya ngantos minjang wonten ing akhiratipun. Dumateng para pinesepuh kita undangan nggih nuwun sewu niki mangke kula suwun mangke nyuwun mujataipun nggih menika surat-surat sanget alpan surat pendek kalajengaken mangke pengguntingan rambut nggih niku mangke kaluwes suwun mangke maos srokal tawi salat nabi nggih insyaallah nggih nggih kula kinten mangke pas salat nabi wong niki banjarine ya kira-kira kancane dewi iki termasuk Mbak Jumiati niki termasuk nggih jamaah Qotmil Quran binatur 8 dino niki jane kula pas ngajian teriki ya ngerti nek piyambake ngandhut dadi nggih meneng mawon nah bae niku ngandhut terus mugi-mugi wonten ing dalem menika hajatipun Bapak Sugiono sekali Ibu mangke kasane para nabi para wali para suhada ugi ketambane panjenipun para bapak ingkang aturan wonten ing mriki sedayanipun nuwun sewu mangke sing si vokali nggih Ibu nggih ngaten men ila suratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhu sayyidul lail wa al fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ar rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin ثم إليك يبيك ويكوهيم نبي جائم المرسلين وإلى الملائكة القربين والقربين السعداء والصالحين وليك لك في كل وإلى ركيا بنا سيدنا تما أمنا سيدتنا حوا وما تنزل بينهما إلى يوم الدين شيء للهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى رئيس عددنا وما ولينا وإمامتنا أبي بكر وعمر صلى الله عليه وإلى بقية الصحابة والقرابة وأتباعنا وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين سأولي إلى الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى رئيس سلطان الأيام شام تقول رضي الله عنه الفاتحة
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Husnallahi jazati arfan alias Mahindra bin Bapak Sekian guys. Hadal gadirin saya uli lailau al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bi baratis salajat Bapak Sugeng Kaibu. Bi ngakikati Arfan Aldian Main. Lau Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahu fi dalilin wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaradin min sijilin faja'alahum kasimakul. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahu fi dalilin wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaradin min sijilin faja'alahum kasimakul. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kefa fa'ala rabbuka biaska bilbil alam yaj'al kaidahu fi dalili wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jaradin min sijilin faja'alahum kasimakul. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrallaka sadraka wa wadanaka misraka allazi anqad badarak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'a usri usra inna ma'a usri usra fa idza barata fansab baina rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrallaka sadraka wa wadanaka misraka allazi anqad badarak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'a usri usra inna ma'a usri usra faida barata fansab baina rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrallaka sadraka wa wadanaka misraka allazi anqad badarak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra faida barata fansab baina rabbika farghab. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ghasri innal insana lafi ghusrin ila allazina amanu wa amilu shaliati wa tawassaw bi haqqi wa tawassaw bi sabri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ghasri innal insana lafi ghusrin ila allazina amanu wa amilu shaliati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bi sabri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ghasri innal insana lafi ghusrin ila allazina amanu wa amilu shaliati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika warhar inna saniyaka wal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika warhar inna saniyaka wal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli rabbika warhar inna saniyaka wal abtar. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi alhamd. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairum min alfi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya khatamu malaikatil fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairum min alfi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya khatamu malaikatil fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairum min alfi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya khatamu malaikatil fajr.
La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi an. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi an. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar wa lillahi an. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi shuduril nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi shuduril nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi shuduril nas minal jinnati wan nas. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo sedaya kula sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Baik. Ya khairatai asraka al-badrun alayna faltafat minhu al-badur ra'ayna fatu ya wa Thank you.
محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين السالمين ورضي الله عنهم سيدنا رسول الجميل الحمد لله رب العالمين اللهم الحمد يا يوكا يا سيدنا ربنا لك الحمد أما بعد جل ذلك لسانك اللهم يا غتي الحاجات اللهم يا غتي الحاجات اللهم يا غتي الحاجات يا غفي الميمات يا غفي الميمات يا غفي يا ربي الدرجات يا ربي الدرجات يا ربي الدرجات اللهم يا مجيب الدعوات اللهم مجيب الدعوات اللهم مجيب الدعوات اللهم يا شافي الامراضي اللهم يا شافي الامراضي اللهم يا شافي الامراضي اللهم يا مخيل المشكلات اللهم يا مخيل المشكلات اللهم يا مخيل اللهم يا ارحم الراحمين اللهم يا ارحم الراحمين اللهم يا ارحم الراحمين اللهم بحسن الخاتمه يا الله اللهم بحسن الخاتمه يا الله اللهم بحسن الخاتمه يا الله استغفر الله العظيم Allahu la ilaha illa huwa billahi la ilaha illa huwa la billahi adim Allahumma tawil amaruna wa sholatana wa nawil qurbanan wa zabit imanana wa asyara wa zabit wa ila wa zabit ni wa tunya inna ka nadri Allahu latifun bi badi yarzuqu man yasha wa wa qadir Allahu latifun bi badi yarzuqu man yasha wa wa qadir Allahu latifun bi badi yarzuqu man yasha Allahumma jangal waladana min ahli ilmi Allahumma jangal waladana min ahli zikri Allahumma jangal waladana min dani sabri Allahumma jangal waladana min ahli khair Allahumma jangal waladana min ahli ibadah Allahumma jangal waladana min ahli sedekah Allahumma jangal waladana min ahli karam fitni wa tuhan bimbing doa pada agama ini Allahumma inna nas'aluka salatan fitni wa afiatan jatan syahadat dan bimbing doa pada jika wa tatan qabla madinah wa mafiratan batal nuntin Allahumma amin ngadain api sakratiri wa nazatan nandara fahidasa Rabbana tusik lupalah daitana Wablana bidatuka rahmatan inna kantahab Rabbana atina bidatuka sana wa bidatuka sana Tawa kina ta benar Wa ta kina sana ta lumah berlari ya situ ya baru ya Rabbah alamin Subhanaka rabbika rabbi sada umma ya sifun Wassalamun ala masalin Walhamdulillah rabbi alamin Bismillah Fatiha Gih maturun sangat atas wawasannya pun surat-surat pendek dari surat Nabi Ugi-ugi bahanu dumateng anak-anak Magyono, dumateng Mas Arfan alian Mahida. Nansansi pun monggo-monggo Mas Bulminikau kita tutup sarang-sarang. Kanti wasan khamdallah, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Akhiru kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selesai pun kalau serahkan dumateng seniatur saking Jogja. Dunji sagunging bertamu ingkang dalem kinurmatan. Jek kula sabro kanca ingkang misi saking laladan Kedirian Kilen nggih utawi Jogja. Nggih kula wau jenenganipun Mbah Haji Yasin sampun ngaturaken Al Muhasabatul Qalbi ingkang micil saking laladan Ledok nggih njung menapa ingkang tetes kajatipun jenenganipun Bapa Giono. Yasin lagun cokot boyo katur sagunging para tamu. Ketek no siro kabe
kala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi kekaraning insani. Wong mukmin seneng ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji katekno sira kabeh jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tersedati kekarane insani wong mukmin seneng ngaji sikeri cakat toyo sikeri cakat toyo sikeri cakat toyo sikeri dicakat toyo sikeri cakat toyo sikeri cakat toyo sikeri cakat toyo sikeri dicakat toyo ngerteno no sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi dere tuntunane Nabi ngerteno no sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi dere tuntunane Nabi ngaji telan nyuwun barang rida Gusti wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot toyo sing keri cokot toyo sing keri cokot toyo sing keri dicokot toyo sing keri cokot toyo sing keri cokot toyo sing keri cokot toyo sing keri dicokot toyo roho sira kabeh ing aji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mati lalati weruwo sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mati lalati nglampahi syariat ngliwati ngaji wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot toyo sing
Ki setengah lagon cokot boyo katir segenging para tamu. Dunji lagon salsingipun setengah lagon saking anal muhasabatul qalbi. Lontong tahu semoga. Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli
Tes. Tes, nuwun sewu. Niki kula tak mungkur miki kabel sendet. Niki kula kinten sampun paripurna sing niki derekne nek sisika badhe kundur namung soe bibit sugeng kundur sing badhe niki ningali adroh e panjari. Semoga dan sedaya undangan kula kinten niki sampun tekan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saduna fitunya fasuna fil ukara bikonti cadang kubara wafanti mata zaura saduna fitunya fasuna fil ukara bikonti cadang Yeah.
Halo, saya Mita Anggreni. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Indra Cahya. Ojo lali yo.